aku takon kowe kok wis bali apa wis ngrasake panas apa ning Wong lima teng Tegalan tengge nang Tegal ora usah panas kula lajeng aku tak. Kula ngoten niku. Terus dan pundi yen kowe wis bali apa wis tok rampungke gaweanmu sedaya kewajiban lo pun lo rampung. Oh, wis rampung. Ingkang badhe kuciwa. Ya. Aku seneng yen gawean kuwi mau wis do tok rampungke terus sing kula desa sing wingi garing lemahe wis tok ilekke ya wis engko men bisa tandurane iso ijo sesuk men iso ana hasile sing ngrembaka. Becang niku kajenge hasilipun pun benten kalian ingkang sampun rumiyin mbok menawi benjing lampung kathah melih tinimbangane ingkang sampun dipun lampahi Oh iya, pun panen. bener. Nah, ngoten niku. Bener. Mula ing kademangan meranggen kene sesuk kan arep ana kanggo rame-rame. Kelingan ora? Oh, nggih. Badhe wonten anu dekno nggih. Lah, Biyen nggoge anu arep ngenengke seneng-seneng mergo anggonku olah tetanen sing wingi kae panene ya wis rada mundhak ana tingkatane. Ngono lho. nggih. Kula mangertos sampun sampunipun panjenengan badhe remen-remen niku nggih lha Iya. jeneng kula kalih panjenengan ngiput kabudayan niku mboten wonten icalipun. Amargi napa kula kalih panjenengan niku ya tiyang Jawa kudu ya ngetokke Jawane ngoten niku. Iya, mula warga-warga ing kademangan Ranggen kene men bisa ngrasake anggonku tetanen oleh hasil sing nyenengke. Nggih, malas ngoten niku dados malih warga-warga niku saged presa piyambak sak sampunipun Jaya Sudira menika kan ngatos dados Demang sampun benten kalian niku pun lampahi. Iya, ora kok wiwit biyen ora ana undake. Mula saiki ya ana undake. Kula nuwun. Monggo. Ya, tak tampa kowe ngaturke bekti ora luwe pucuk pangestuku bekti. Ditampa ya. Ya. Kula ngaturaken sungkem Oh, ya, adimu ya Ya, anak Di suka. kula. Nggih, kok meneng wae to, Nok. Ngantuk niki. Nggih. Ya. Ora apa-apa. Matur Kedemang. Kula sowan mriki menika menawi wonten keparengipun badhe nderek suwita. Badhe ngabdi wonten karsanipun panjenengan. Oh, arep suwita. Mula aku rak ya durung ngerti lagi saiki. Nembe sakniki. Iya. Jul kowe bocah saka ngendi? Saking dusun kula kali paker. Oh, dusun Kali Napa Paker. yen sewu aku sing matur ya kan. Iya. Yen sewu Ki Demang napa? Nggih. Panjenengan menika sampun supe kalian kula. Yo wis suwe anggonku mapan ning kademangan Ranggen kene. Mula aku ya lali to ya. Banjur kowe sapa? Kula niku anake
Ki Kali Pager. nggih Kuwi Ronggo Jati. oh. Nak nggih tesih sederek. Lah iya bener. Posupe padha lali yo Kang yo. Lho mula aku ra yo Pas dadi Jepang yo lali Iki karo ya wis lumrah. perunane ngono lho. Yo nek lali ora, ning aku marak yo bahasa muni Kali Pager ra yo terus tak eling-eling. Rumangsa aku dhisik iki mapan ning Kali Pager. Najan no mengopo Kang? Sengkur. Sedulur apa nek karo bapak iki Lah yo nek karo sak perguruan bapak kuwi dhisik nggih. sak aliran. Nggih. Sak aliran tunggal guru kepercayaane Oh, wong tuamu yo karo aku. tesih kemutan to? Lah yo Nek kelingan. ngeten kemutan rikala kula alit riyen. Wah. Nggih to. Yo kelingan dhek wis cilik ah. Mlayu-mlayu gak. Niki adik kula dereng Aku lair. ngono, Ya ya. aku ra yo nek kupandhe. Sing siji kok ana bocah cilik iki sapa? Aku Ah, ya iki paling to ya. adikku, Oh ya iki Sulastri. adikmu Kula Sulastri. Larasati. Oh, sik Larasati kae. Ya wis andang gedhe semono Lah kok niki ya. kula wis ndek bojo Kula nek manten anyar iki demang. Saiki wis duwe bojo. Bagus kok bojo kula. Lah ya bagus. Enak ya. Ya bagus bojomu. Iya. Hmm. Nggih. Iya, Lah iya. mila kula matur. Iya piye? Kula gak suli ature bojo kula wau. Hmm. Badhe ini ta. Nyun. Arep Pedamelan. Oh, iki Nggih. rene arep njaluk gawean. Lah nek ten desa nika nek nggih mung macul. Macul. Ten Tegalan ten sana. Iya, iya. Mbok menawa ana undake peningkatan ngeten nika lho. Lah iya. Apa basane? Nek ning kademanan pelanggan kene ya mesti ana bedane Nggih. nalika ning Kali Pager karo ning kene. Nggih. Kene iki saiki wis makmur warga ing pelanggan kene malah mulai karo anake seneng-seneng Seneng. Wandrawina. Niki sinten niki? Lah iki pembauku. Oh, bagus ya Kang. Bagus ya. Saingan nek Gagal. karo. Nggih. Nah, Pun supet derek Den. Sampun. Asmane sinten niku? niki Nggih. Kula Setra. Oh, Nah, ya iki sik bagus kok setra. seterai. Setra. lah ya bagus ning ya nganti saiki ya durung jejodohan. Wah, dereng gadangane to sisian to? Nggih dereng senajan wis Oh. ya penyawange wis tuwa ning urung duwe jodoh. Sing sepuh ki nek yuswane nek kekarepane semangate nggih tetep Senop. rasa-rasa nggih to? Lah nek nggon semangate sing tak percaya ning Oh, Tegalan ya mung Sutra iki ora ana sangkut liya. anggenipun makarya ngaten. Iya. Lah mila niki ditampi mboten tesenten gawean mboten ten kademan kangge bojo kula nek Ya nggih. mula aku kelingan nalika golek ngelmu kebatinan karo wong tuamu ya mesti wae tak tampa. Matur sembah Ya, nuwun. tak tampa. Matur sembah Nggih. nuwun nek gaweane napa? Lah ya nek ning kene gaweane sing sisih wetan gunung kae iki sok tandurane iki mesti anggere anu ki ilang. Oh. Angger tas wis arep dipanen kok ngerti-ngerti ora ana. Ilang Iki ki sing Kirang Sing- toyane. kok ala sing kulon sing kurang toyan sing wetan gunung kae Oh, gedang montong nggih. barang wis Lah. arep dikethok kok ya ora ana. Lah, nggih. Ah, ngono kae lho. Sami diweremen tiyang sana. Lah ngono kuwi Nek nggih mboten napa-napa. pripun iki? Nggih. tak tampa suwitamu ya sak gawe-gawene nang kene enenge garapan ana gulak ana sing sisih wetan ki ora aman mula ya aku njaluk tulung Nggih. engko karo Setra ditelke Nggih, sing sisih wetan kae nggih. anggere ana gedang montong ilang jagung wis gedhi-gedhi ati panen Mampun. ora ana. Mungkin ki demang lah bojone kula niku ku nek iki kanggo aku kudu Ora ngadepi Bromo curah apa nek ngeten niku? ayo Niku jenenge apa sing anu nolongi apa? bangsa kewan munyo biasane Wong ngono kanjeng nyawang kono iki kepiye? belane. Lah wong iki kasutnya bagus kok ngono kok munjuk madhep kok. sing
Sing nganu gedang kuwi mau ketoke ya udu munyo wong tepake Mboten jenengan kok muni munyo kok ngadep ngene kan setra kabeh. Kowe ngopo tok kok guyu? Wong piyayi bagus kok ngono kok pancen ya ono jagunge sing di pangane munyo kuwi ya ono. Malah ono meneh sisi wetan kae. Lah nek ngaten. Ya. Kejawi niku kula nggih. Kula nek manten anyar to ora iso datan genggan paribasane. Heeh. Kudu ning di papan kudu ya wong loro antur rumput kalih adi kula. Mula saiki wis ana Nggih. sik setra engko nek nang bulak engko meh diterke setra kowe wange-wang sing nang omah. Kula niku gayutane karo muni seneng-seneng. Kula niku nggih raketan ala-ala nggih saged ning wong desa nggih. Ya. Adi kula niki. Ya nek iso saiki sadurunge Nggih. sesuk petek sengenge do nyambut gawe saiki ya seneng-seneng sithik anggone kabisane bojomu ya. Nggih. Mengke jenengan ya melu nganu lho, joget lho mengke melu ngibing. Kula tak dipun keparengake. Iya. Toto. Nyate Nggih. Ayo no. Mula ya seneng ya nggo nglipur warga sesuk wis kanggo nyeneng-nyenengke men iso do. Nggih, kajenge warga iki kajenge remen malih. Heeh. Ora wis panene Nggih. iso akeh ning wargane durung dadi seneng-seneng kan mesakake. Halo, ya dipur, kene puran wargane. Niki dipun keparengaken. Nggih, iya tak parengke. Jenengan nggih melu joget monggo. Ayo no. Kene no. Tak keparengke kabeh oleh. Kabeh tak keparengake joget. Pancen ya wis tenan. Wis pirang-pirang Monggo Pak Setra. Monggo Pak Setra. Mriki Pak. Monggo Pak. Nika kalih adi kula nika. Rasang gede semono, rasane ya pinter. Pun kok pilih semanten mawon nggih Pak. Iya. Nggih Pak Setra nggih. Ya,
iya nak. Apik. Nggih Terus nyun dene sewu. tak nggo seneng-seneng. Neng Pun wangun derek. kademangan Pun nyekapi. Ranggen kene Nggih, Wis. apik. Ora ngisen-ngisenke neng kademangan. Cara dene dinggoke nyeneng-nyenengke kawulane wargane ngantek sasar susul ayo nyawang wis suwe ora ketemu saiki ketemu karo Larasati mbasan saiki wis gedhe semono ketok wis nyempluk Sinten sing nyempluk? lah ya wis gedhe to saiki lah ya nek karo kuwi ya ya sing cilik urung isih durung Larasati, ngerti ya mula saiki aku wis ngerti kabisanmu sesuk tak nggo nyugata seneng-seneng warga. Mula saiki kabeh wae tak keparengake neng pungkuran. Oh. Terus Oke. setra karo Nggih. kowe Darkemin esuk pedhake Nggih. sengenge ya nindakke pakaryan. Nggih. Sing tak omongke mau sing sisih wetan anggere anu wis montong arep dipanen ilang, montong panen ilang, ya coba di Nah, kok ilang iki mergo kewan galak Ya, apa? barang mbok menawa ana. Nek kewan galak kan ketok. Galak ya nak ya. Mula do sing ati-ati, engko nek ana kewan galak ya dicekel men ora ngrusak tetanduran sing isih wetan. Gene engko upamane kuwi jalma menungso, ya nek iso tok cekel. Sapa sing merusak tanduran kono kuwi mau. Merusak. Wes ngono ya. Saiki yo tak parengake padha. Iya,